Nah iki Din. Swara mobil. Ora Din iki apa ngono lho? Oh, tak kira Din. Tak kira swara bel mobil. Aduh, aku karo mikir tenan iki. Wong ki anggere wis lunas kok pikirane bundel. Dina iki wis kebukti betapa pintarnya beliau dalam mengelola acara malam hari ini. Oke, luar Ini biasa. Bapak Mujahidin yo ini. Sebagai ketua panitia mokal Bapak Mujahidin bisa bekerja tanpa didukung oleh Bapak RT RW R. R iki RT apa RW? RT sik no. Rumeksa katentremaning lingkungan kuwi tugas. T. Tugas intine ngrukunke wargane. Terus RW R. RW iki kene karo tengah kutha kono beda lho. Kene iki rak rukun warga. Yen nang tengah kutha jamanku mbiyen RW iki wis beda tegese. Raja Waung. Waung iki apa? Gugu. Biyen anggere wis congyang no Raja Waung RW. Iya iya no Mas. RTR. R kuwi RT RT sebagai bawahannya. Oh, di bawah RW. Ya mengkoordinir RT RT. W. W wajib mengkoordinir RT RT kuwi. Ngomong diwolak-walik. Bejo tak walik mbahane ora tak jawab kowe. Kowe takon tok le jawab kuwi kok ngelu sirahe. Ngono sing penting lah ana terjemahane. Sitok engkas. Apa? Cahya Kuntadi dalange. Kan ra mungkin sampean nang kene ndagel dhewe tanpa dalang sinden karo pengrawit. Nek ngene lho Mas, tembunge Jawa ki jerbasuki mawa biaya. Lah tak terjemahke iki piye konsekuensine? Yen cair ya apik, yen ora cair ya elek. Cair-cair wong ning kene akeh sendang kok cair. Oh iya iya iya. Cahya Kuntadi, cah kuwi saka tembung cah ki cah Blitar uripe ning Karanganyar. Iya ra? Iya, cerdas. Iya ra? Betul. Bener apa ora? 100 matur nuwun. Iya. Yo. Yo, yo iki putrane dalang kondang saka Blitar Ki Sukron sapa Gundala? Sapa? Bapakmu sapa? Sukron Suwondo. Ah, Sukron Suwondo pengarang lagu Blitar. Blitar ya? Apa? Ah, apa sesideman. Apa enek Sri Huning adalah karya Sukron Gundala. Ya wis pokoke lah sing penting ya ora. Ya. Kun kondang minangka dalang ingkang nyambi dosen. Ta tandange becik guneme ya cetha. Terakhir di dipek sinden kesi. Waduh. Di statusmu ki ora ngepek ning dipek. Mergo kowe karo bojomu wedi. Apa kowe iki karo bojomu wani? Ya kadang-kadang. Waduh. Ngerti lek sing wedok kuwi streaming dhek muni kadang-kadang karo dingklu. Iki nonton ki rung turu cahe saiki. Karo bojone cahe ora. Lho lho cara Semarang, Mas. Cara Semarang ki bocah, ning yen cara Solo wong. Wong Solo yen kene ya cah Semarang. Beda nggon beda silsilah. Wah iya. Ngono. Iki ora wani iki. Tenan iki mau wis omong, aku engko bengi tak nonton ya pah. Pah. Nyeluk sampean ya papah. Pah. Oh, gaul kok. Lho sampean nyeluk mbok wedok ya piye? Mah no. No pah. Mamah ngono mergane. Ah lho wong kulino tak mamah kok. Mah ayo. Ya wong-wong anu sebagai simbol rasa cintaku kepada istri. Iya. Aku ki ngene tenan asli Mas, aku kuwi anggar sakwise duwe bojo kae weruh sinden nom-nom ayu-ayune ora kenggo. Ora bakal tergoda. Ya mesti omonganmu ngono wong bojomu ndelok ning streaming kok ora. Lho aku genah-genah upama iki do nggodho aku, ora tak tanggapi. Mergo kuwalik kudune aku sing nggodho dheweke. Ning aku nganti apal karo asmane garwamu. Garwamu asmane lak Bu Sri Rahayu SE to. Heeh. Heeh, aku apal. Kowe kok ngerti kowe? Lah mergo angger aku transfer nggih sampeyan lek tanggapan mesti kan liwate rekeninge bojomu. Mergo kowe iki wedi karo wong wedok ngono lho. Itulah kelemahanku ning kono. Ora kowe memberi contoh bahwasanya seorang pria atau suami harus tertib. Yen wis wulu pemetu sepenuhnya hak dari istri. Perkara mengko ana saweran lha kuwi dana kenakalan. Sampeyan iki haji kok ngangge dana kenakalan barang. Haji iki lak ibadahe ning aku lak tetep menungso. Menungso kuwi ora iso lepas dari salah luput. Dadi kadang kala kuwi ya sok luput, tinggal lupute aja kenemenen yen wis krasa luput ya ndang sadar diri. Wong haji itu tamu, dikala kita bertamu di tanah suci itu disebut haji. Jane trepe ngene iki ya wis ora haji. Wong haji iki tegese tamu kok. Aku lak saiki ora dadi tamu ning kono. Nah, yang baru ibadah di sana itu yang disebut haji karena tamu. Oh iya, ning lak sampeyan ning Kaliancar kene lak dadi haji meneh, tamu untuk Kaliancar. Nah, bisa diartikan gitu. Haji kanggoku kanggo memagari diriku supaya tidak lepas kendali dan tetap menjaga keimananku. Wah iya. Dadi pamane engko sampeyan aku ngedekni sinden ngono sampeyan ya rawani njaraki, rawani demok, rawani nyenggol. Lho, lah kuwi yo gampang Mas. Upama aku njaraki nyenggol mudhun wudu meneh lah ya wis resik. Rumangsamu sinden iki barang haram nopo piye? Lah witeno wong sak panggung kok disenggol ra entuk lho. Aku mung takon yo. Lha wong iki dunia hiburan itu tetep ada kendalinya. Ya kuwi memang suatu pendramaan. Wedene ning iso dibacutke ya kuwi rezeki. Ora pareng enggak boleh, enggak boleh. Ah, ra enggak boleh kowe tunggoni bojomu ya ndak boleh. Padha lanange. Lah aku mau nganti isin karo Pak Yanto panitia. Apa? Monggo Pak Dalang menika pelunasanipun. Bu Kesi langsung ngadeg. Gorene saut kabeh. Aku iki dadi nyekele ora mung roh tok aku janan. Asline padha jirihe lho kowe karo. Mergo jirihe mergo wis kerep konangan ora. Oh, alhamdulillah yang mengakui kowe. Awake dhewe maksude. Awake dhewe ning tenan. Nggih, matur sembah nuwun dumateng para panitia. Nggih, para warga mriki ingkang sampun nimbali kula ingkang baken melih sampun nderek nglestarekaken budaya merti bumi. Nah, ini yang penting itu. Iya. Wis nandhakake bahwa warga sini masih rukun. Betul, betul. Iki tenan lho ngatasé ora duwe lapangan kuwi ya dibuka-bukake, digolek-golekke nggon. Ngene iki lak wis saking nawaitu niate pancen kepengin nganakake acara iki. Heeh, bener. Iki lho ngene lho kok ora setahun ping 3 iki piye. Lah anggarane kok ndi ora? Entuk ora ya merti bumi setahun ping 3 entuk. Yo entuk-entuk wae ora. Anggarane lho kok ndi? Oh iya ya. Lah awakmu gelem murahno ya ora apa-apa jane. Loh, aku ki wis murah bengi iki aku ora njaluk apa-apa lho, Mas. Entelek. Loh, lha apa wis dilunasi? Njaluk apa meneh? Wis dilunasi kok sing. Mas Gareng. Tak nun. Ya tak goleke kanca, iki mau ana pamundhut. Men dikormati nganggo cublak-cublak suweng. Ibu Sukesi Rahayu. Yo. Para lenggah, para rawuh, Mas Gareng kalian Bu Kesi menika pasangan lawas. Lawas. Nggih. Rumiyin melanglang buana mliginipun wonten Laladan Jawa Timur nggih piyayi kalih menika. Niki pun nggih sing wiwit cilik kumpule kula ning sing bejo nggih Niki dalange niku. Kok iso? Lah aku sing dedur sing methik kowe ngono kok. Ya kuwi dadi amal kesaenan jenengan. Tur kuwi ya wis sing diarani jodoh. Mula welingku nyang kowe, kowe karo Kesi iki aja mung dadi bojo. Jadiya jodoh. Bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Makanya aku kepengin kowe karo Kesi dadiya jodoh, hanya kematian yang bisa memisahkan kamu berdua. Amin. Ya rabbal alamin. Iya, aku ndongake wong mandi, Mas. Ndongake awakku dhewe ora tau mandi aku. Ya, ya, Guys. Inggih, matur nuwun Pakde Gareng. Amin. Panjenengan sampun ndongaaken anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi supados dados jodoh dunia akhirat. Ya, wong ya ndongake iki wajib wong tuwa ndongake sing enom. Kowe matur nuwun ya padha reja ya. Padha-padha. Sami-sami. Malah kelurahan ora. Dadi ya wis mestine to Mas sing tuwa ndongake sing enom. Ngono lho. Ning ini pesinden yang berkualitas, beliau ini juga dosen di ISI Surakarta. Dadi ora tegese ora ngoyoworo, ora sombong, ning pancen kenyataannya begitu. Menandakan bahwa sekarang seniman tidak bisa dipandang sebelah mata karena mayoritas sarjana semua. Nah, nggih. Nggih, leres Pakde Gareng. Nggih. Bilih menika ingkang nabuh mayoritas lulusan ISI Surakarta. Surakarta. Lah, tapi menika dalu menika ingkang paling berjasa jenengan pirsa mboten? Sapa? Ingkang paling berjasa melestarikan seni tradisi kados dalu menika bersih dusun sedekah bumi inggih menika warga ageng masyarakat wonten Podo Kaliancar. Kaliancar Podorejo. Niki wau sonten kula kalih panitia sampun alhamdulillah dijak sowan wonten sendang apa? Pengasih nika wau. Pengasian. Pengasian karo penguripan. Kalih penguripan. Rono ngapa? Kungkum. Masya Allah. Ngapa ning kono kuwi? Loh, kula teng mriku niku ndados napa nggih? Rasa kula menika terharu, trenyuh, bangga, marem. Atase kula tiyang saking etan mriku tasik dipun paringi kesempatan silaturahim kalih para leluhur ingkang manggen wonten mriki. Nah, ngalap berkah, sapa ngerti muga-muga uripe awake dhewe besok lan sakteruse tansah pinaringan keselamatan lahir batin. Amin, amin. Sedaya warga masyarakat Ngaliyan mriki tansah pinaringan rejeki ingkang sempulur, sehat keluarganipun, pinter-pinter generasinipun. Nggih to, Bu? Amin, amin, amin. Niki guneme dosen nih, Bapak Ibu, guneme dosen. Niki dosen kuwi dosen apa, Nduk? Kula dosen Karawitan. Nah, dosen Karawitan niki nggih mahasiswa Fakultas Karawitan, niki mahasiswi Fakultas Karawitan. Ah nika son nika Fakultas Setrum nika. Kae Pak Marno kuwi sapu kawat to. Streaming suarane iso resike kaya ngono mergo jasa dari Bapak Sumarno Eson. Eso sok Eson. Ora sarjana sound system kok ya. Oh iya, sarjana sound system niki niki saestu niki wiwit alit sampun kula wentah bab suara utawa sesindenan. Yen kepengin bukti mengke kajenge diperintah kali bojone. Kula mboten wani merintah kula. Sebabe ngopo? Lah karo kowe wani aja meneh karo aku. Mboten, kula yen kalih bojo menika minangka imam dalam rumah tangga. Betul. Arep dikaya ngapa wong wedok kuwi kudu manut perintahe imam. Mongko imam ngantukan tadi. Senes Imam Yoga niki lho, senes Mas Imam niki pengendikan pembonan. Rikala semono dadi imam. Ning angger perkara dhuwit ora imam, marbot kae. Mboten kok, jujur mawon menika wau panitia lek maringi sangu teng kula langsung kula mboten liwat Pak Dalang. Dadi san saestu dados imam ingkang sae rejeki tumplek blek teng kula. Mboten nate kok nyelipne kaya njenengan teng jero blangkon iki ra enek dana kenakalan iki ra enek. Bojoku kuwi ra enek dana kenakalan. Percaya aku minangka dadi imam. Lek sampean bertanggapan dadak nyelempet kene-kene. Mbok gawe apa? Tak omongi. Dalem. Kendaraan sing didol ning showroom iki tok ya apik. Nggih. Iki tok ya apik. Nggih. Iki tekan konsumen tekan omah itu starter iki lho ra muni, berarti rusak. Terus hubungane? Bojomu ketoke apik. Loh, Apa ya, Kang? Apa ya aku lho, aku dadi ragu dhewe wong kuwi wekmu kok. Apa ya, Pak? Aja manut cara kendaraan to, ko showroom go mulih kuwi malah pancen ya ora kena di starter. Nyatane, Bu, bola-bali sampean tak selah ya penak ae to. To. Mesine mak jreng ngono kuwi to ya. Penak. Lah Ning aku kuwi lho. kok malah dadi curiga ya. Lah iki. Dek kapan kae aku kok ketoke nemu SMS cah wedok ning HP-mu, Pak. Dadi. Karepku aku ya ora arep percaya iki. Karepku iki aku Reng. iki ya ngene lho. Saking saking sayangku, saking percaya bahwa suami itu bisa dipercaya, imam rumah tangga. Mbok aku rawani buka HP-ne Wis bojoku. bener wis wis Ning, aku Dek, bengi Dek, dadi kapan kala yo? marica pokoke. Dek ingi aku kok Seto. nampa SMS saka Elisa Orcaros Araso. Kuwi sapa kuwi? Elisa iki bintang tamu ke Jogja. Iki Halo piye? Pak Cahyo, gambare kok lop-lop waru. Aja-aja kok gek eneng apa-apa. Gambare apa? Waru. Waru-waru. Berarti ngejak remi iki Elisa. Waduh. Reng aja seneng provokasi. Nun sewu, ahli neraka itu 3 hal. Satu wong sing seneng ngrasani, loro seneng provokasi, telu nun sewu, mbuh lanang mbuh wedok yen pipis ora gelem diresiki. Lah kuwi. Lah apa aku apa aku ngrasani wae ya ning ngarepmu? Provokator. Lho aku ora provokator, aku cerita kok. Ning ceritamu ki iso mecahne keluargaku, padha Lho. golek dhuwit aja mecah Barang keluargaku. ki iso pecah mergo sentet sik. Lah sing mecah mergane kowe. Ora, aku Mau ora- apik-apik wae, aku mulus-mulus ora wae. aku ora nyentetke ya ya Kes ya. Ya. Lho ya. Mboten. Lho, Ning mbok lho kok mboten. Dadi imanku iki dadi anu berubah ngono lho. Aku koyo dadi ragu. Pancen kadang-kadang ana tetembungan. Apa-apa? Wah, ya ning dalang kuwi kan. Heeh. Yen mulai kondang adate lho ya sing aku nate krungu. Heeh. Siji harta, loro tahta, ping telu godane wanita kuwi malu Bener Pak kuwi, Gareng. bener kuwi. Nduk, Terus apa? aku Ya nembang ya kepiye? Nduk, ya. Bener kuwi. Terus yen bojoku kaya ngono aku kepiye Pak Gareng? Aku kudu piye? Lah kono no aku. Wayane sok dadi pahlawan. Nggih. Aku ki seneng lho, menguji kesetiaan seseorang ya lewat begini. Diapa-apake pancen setia, pancen nyawiji ya ora bakal pecah. Lah. Kaya masyarakat kene, masih arep dipecah nampi persatuannya kuat jadi tetep berjalan acara malam hari ini. Wah, luar biasa. Kaya kae lho, biting utawa sada kae yen siji gampang dipecah, gampang diceklek. Nek anggere ditaleni karo lambaran kerukunan, persatuan dan kesatuan, nyatane malah saya kuat iso ngresiki karo kalian. Ayo rong karuan. Ngopo? Aku masih biting sekilo lu dadekke siji ngono disenso ya kres ngono kok. Kowe iki aku ngene mbok diwangi, wong aku ya ngelem karo piyayi kene ngono. Oh, oh ngalem dalam rangka ngalem to? Heeh, no. Setuju aku. Alah ora gugu. Weh nembang. Nggih. Aku seneng aku. Pak Dalang. Dalem. Menika wau Pak Ketua RW Nggih, wong anu ayu. ngaturaken aduh aja ngono to. Ngaturaken awala niku lho saking Pak RW pundi wau nggih. Pak Yanto. Nggih Pak Yanto. Jadi Pak Yanto dek napa? Ingkang piyayi tempo wedal nyuwun ngersake napa tembang nggih. Ternyata pangkur Semarangan ingkang dipun kersakaken nggih. Nggih, Pak. Napa Oh. piyayinipun rawuh wonten mriki, Pak? Mboten. Kok jenengan saged apal niku wau nyerat saking sinten? Kelingan. Oh, ngaten Pak Yanto nggih. apa-apa kelingan mau sing bayar aku e kelingan kok. Tak pucek-pucekke lali lho sik kelingan. Ning piyayi niki unik sing ngersake pangkur Semarangan piyayi unik. Pripun pripun? Piyayi kakung kalian putri tindak mriki nggih to. Jam 12 bengi Mas Gareng. Oh mriki. Jam 12 bengi sing putri mandhap dawuh kalian Pak Yanto Napa? mangke menawi wayangan dalang Cahyo Kuntadi sindenipun Bu Kesi. Nggih, nggih, leres. Kula nyuwun niku karyane Kinarto Sabdo sing sok dikumandangaken kalian Bu Ngatirah nenggih pangkur Semarangan. Ki siji pesan pertama. Pesan kedua, mangke menawi Pak Dalang Cahyo kali Bu Kesi lagi nembang tae menghibur, menawi wonten bintang tamu sing senenge ngadu-adu wong omah-omah niku men nuwun sewu. Rezekinipun badhe kirang. Ngoten niku bar niku terus kesah wer ngoten niku langsung ilang. Wong loro ki mau. Wong loro kuwi kakung putri kuwi, jam 12 bengi. Kepethuk aku nang prapatan ngono kok. Aku kok, Mas tolong kandhake Mas Cahyo sing kalimat terakhir wae kula tipet dadi ra sida. Meksa endo. Wong kok ngancam tok. Pangkur Semarang ya Bu Kesi ya. Nggih. Ning ngapunten Pak Dalang niki tasik swantene watuk. Nggih, ora apa-apa. Enten kirang nyuwun pangapunten. Swara watuk iki lumrah swara wagu aja nembang. Ha iya. Coba alon-alon, Bu, ya. Mingkar mingkureng angkara Nadyan ta watuk nun sewu bapak ibu ingkang lenggah swantenipun bojo kula Sukesi tasik sae ta? Sae nggih. Benten kalian garwane Mas Gareng angger nyuwara mesti. Au. Lho, kuwi kode kok. Kode apa? Njaluk. Akarana karenan marati Bapak Ibu menika ingkang kala rumiyin kulina ngasta Ibu Ngatirah Suwardi. Nah, riyen rikala gerah lari kalih niki sowan. Dolan kula terke. Bar niki wangsul mboten enten. Terus hubungane? Ya ora apa-apa. Aku mau nyritake. Wong aku rono silaturahim bekti karo piyai sepuh. Lah itu sing penting. Lah kok bar aku mulih terus panjenengane sedo iki lek madhake aku iki padha karo prit gantil no. Ora apa aku ngarani prit gantil. Lah ya ora ana tenan to piyayine. Iya. Sekarang sudah swargi termasuk Kinarto Sabdo. Iki bengi iki mirsani iki. Bengi iki mirsani. Sapa? Beliau-beliau iki do mirsani. Kok kowe ngerti? Loh, lho lho aku iki ngraga sukma kok. Ayo, sumelang kula ora iso balik. Eh, aja to. Kowe dongane elek. Lah kemplalat to ngraga sukma ora. Lah iki nggen gawat Bu Kesi, mergo rada radang. Makane tak selani gen jikuk napas. Jikuk napas, apa kuwi jenenge pikirane ditata, diselehke, aja lali nyebut asmane pangeran. Iya. Bismillah. Alon-alon Bu. Tarik napas ya. Terus Bu kurang sithik. Iya. Iya. Alhamdulillah wis lahir lanang. Iki iki manak to dipake? Manak. Nembang kok iso marake manak iki lho. Ah ya aku melu ngempet ambekan tenan. Nek pancen iki ora sembarang wong iso nembang iki, ya bener penuh dengan power ya iki tenan. Wis lahir lanang lho. Alhamdulillah pancen anak kula saestu 3 lanang wedoke 1. Oh, kuwi to. Nggih. Dadi kula omah-omah kali Pak Cahyo sampun manak 4. Oh iya. Manak iki ganas deh. Wah. Sing barep umur pira? Kelas pira ngerti ra? Kelas pira? Kelas 5. Sing nomor 2 kelas 4. Nomor 3 kembar lanang wedok, kembar dampit rambu rangkung kelas 2. 5 4 2. Dipasangi wae yo. Aja. Kok bengi metu. Bola-bali yo. Kok padake kaya togel ae dipasangi. Lah genahke kok tenanan iki lho. Ning tenan, iki tenan. Nggih ini kabejan niki. Wong loro niku kabejan duwe anak kembar dampit ya. Dampit. Dampit lanang wedok. Waduh luar biasa jan. Muga-muga nuruni bapak ibune. Amin, amin. Ngungkuli no, taruna ngungkuli bapa no. Ya kurang ajar kok. Lah taruna kok ngungkuli bapa no, bapake lungguh terus dincik cengele ngono. Kowe iki angel men to iki. Tegese kepinterane, keterimane ngono lho. Ngomong kepinterane. Iki urung rampung lho kari-ari-arine. Ayo, Bu. Ayo ayo ayo. Atase radang sik kuat kaya ngono kuwi. Men semangat bapak-bapak, ibu-ibu, nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi Rahayu. Matur nuwun. Wingi nembe king dokter niku nembe estu. Tenan saestu niki niki yen mboten ahli dan menguasai tidak mungkin semua orang atau presiden-presiden saged nembang. Niki lho, cah cilik-cilik niki. Iki cah telu iki yen ana sing iso nembang kok ngene. Tak pek kowe. Ya dipek tenan lho. Aja dipek tok, disangoni. Oh, emang. Urut saka gendho Umi. Aku dhewe iki karo apa jenenge napak tilas mewariskan. Lek sale asline Semarangan cengkoke mboten kados ngeten. Dadi sing plek persis Semarangan niku Bunga Tirah menika. Betul. Dados kula menika nyuwun pangapunten sampun dipun modifikasi, dipun variasi. Paling ora iki Solo 3 lah. Solo 3 paling ora. Kula jane pengen menyampaikan sing Semarangan cengkok asline ora kudu dijengekke tekan 6 niku wau. Betul, ini sudah divariasi. Ya paling ora ya mbawen lah wis ora. Ora Semarang mbawen. Ayo anak-anak ditiroke. Ayo, ora mbawen ya kontes parek anu ya. Ah, coba. Sampai di mana kemampuanmu? Wis tenan aku sumpah. Pokoke disangoni tapi disangoni lek iso ya. Bu Kesi tak pek. Ayo. Pokoke lek iso kuat kudu disangoni. Nyangoni Pak Gareng ora kena dalange. Loh, kok aku sing ngrungokke Pak Yanto bareng yo Pak Yanto yo kene nyangoni kok. Aku tok. Mulai saka ngendi Pak Gareng jenengan? Ya kok pinggir dhewe. Ayo Dista, ayo. Ayo kowe. Saka Dista coba. Iki. Sinden kok mluworok mripate. Ayo. Wah la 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 la. Biuh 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 biuh. Ayo, Dok. Semangat Dista. Ayo. Sinden pasti bisa. Sing kedua. Sinden weton kedua. Contone sik Bu Kesi. Anu men sing mirsani ya iso juri ngoleh-ngoleh. Wanda wis nang kene. Asli. Bu Kesi, Bu Kesi. Wanda sinden nomor 3 kok kene iki lho. Aduh kok aku piye? Engko sakit ora. Kowe yen kepengin iso kaya ngono, engko kowe nembang tak pangku. Hubungannya apa? Loh, tak dorong semangat. Oh, didorong. Ayo, pedorongan. Iya. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Kowe iso. Munggah nek. Oke, asli Semarangan. Asli asline. Semarang ora digenjot ya ayo. Oh iya, ora digenjot. Biasane dhek sing genjot malah. Iya. Ayo sayang, kowe genti kok terus ngalamun. Wah, arep endo kowe. Mesti aku penake apa pamit pipis sik ya. Ayo. Ayo ndak Wanda, Wanda Mara, ngapi. Ayo. Ape? Sing salah sing gender, sing salah sing gender. Kuwi jane wis bener bocah, kowe sing salah. Pokoke wong ayu tak belani. Lek Dista mau cara dibiji ya 90. 90. Wanda ki mau ya 80. 80. Lah iki Najwa, iki genah Ponorogo iki. Wah, mata Najwa iki. Ayo ayo, wah ayo wah. Ayo. Ayo wah. Malah motor GP. Kowe marake buyarke wis konsentrasi lho. Ben mentale gen kuat ta ora? Ayo, ayo, tenang, Nduk. Aku ning mburimu. Wah, bareng ngono terus irunge mekrok terusan. Ayo. Ayo. Wah, dan bareng guyu untune gingsul kabeh. Setia iki, tipe setia. Iya, setia. Setiaki. Wis ndek iki ora. Cara biji ya 65 lah. Iki mau ketoke cengkoke mudhun silayur kono lho. Silayur. Silayur iki kono ngalian lho, ngosek-ngosek ngono lho. Ayo. Silayur medhun bablas Sunan Kuning lho. Ya, wah sobone. Ayo, Umi. Umi, ayo Umi, Umi. Tak gul-gulke anak wedok lek nganti ora iso padha mbokmu. Wah. Wis. Wis. Wis ayo. Lakon dosa. Munggah ora iki? Munggah. Lujeng. Ayo. La la la. Iya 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 iya. Wah serius ah. Kok gur mangap tok ra nek suarane piye maksudmu? Sekedap-sekedap, Pak. Oh iya, oh iya, konsentrasi penuh. Konsentrasi. Oh iya. Iya. Piye apa wayangan dibarke sik kowe lagi nembang. Dinteni wong sakmene akeh kok mendelak-mendelik tok. Nggih, nggih. Jenengan sing sabar nek ngomong putu niku. Aku gareng kok sabar. Ngomong putu. Ngomong putu. Aku karo mbahmu kapan kok ngomong putu? Kowe bar anu Agustus lak ya mantu to. Mantu. Bar kuwi lak mendindang duwe putu. Mantu kuwi lak dieman-eman mendang duwe putu. Oh, oh. Dadi dilatih karo Mi, kowe bakal duwe putu, mula ki nyeluk ki mau kakung ngono. Putu boros. Yo. Yo. Sing biji iki aku nek kowe dhewe 100 iki lho. Sing biji iki jurine piye iki karo. Ya pengine 100. Engko 100 saiki parkir 2000 kok 100. Heeh, gandeng cah papat 100 demung papak selawe ding. Eh, sing dateri, sing datiri. Sing datiri. Kowe arep edo kowe reka-reka ora nyawan kowe. Aku krungu lek rasa-rasan mau. Aja memperhatikan. Sinden-sinden kowe lek cengkok Semarang tak pangan. Pangan. Apa-apa gawe iki apa sinden Semarangan tak pangan aja meneh kok Semarangan wong sajen kuwi tak pangan kok. Padahal nek Bathara Kala kuwi. Ayo ayo Tut, kowe tak jagok iki kok tak jagoke tak babonke lho ayo. Babon. Ayo. Sebentar Pak Yoyo, saya atur nafasnya. Sing sabar untuk mendapatkan hasil maksimal itu harus sabar biar maksimal. Nggih. Pak De sabar Pak De nggih. Nggih, jeng Petari Durga. Ngawur dudu kuwi. Apa? Retno Utami. Iya. Iya. Pak D. Pak D. Kok sik aku bayangke kaya kok sik aku bayangke kaya sing tak tonton mau bengi e. Apa kuwi? Oh. Oh. Pak D, saya bisanya begini Pak D. Nek ora ngono kuwi marake merinding. Saya nggak bisa. Nggak bisa wong sing cilik-cilik iso kok. Pak D, saya diajarin dulu Pak D. Diajarin, diajarin. Emangnya gua apa lu? Tak pangan lho, De, nek sampean ra gelem ngajari. Dia nek ganas arep mangan aku iki. Ayo, Ti. Ora enek. Narasi ora enek. Pak D sakit, Pak D. Gendere nganti kentekan-kentekan iki lho. Pak D. Kowe lek caramu ngono, engko penggendere tak kon mulih lho lungan. Pak D. Kok nggawa gamelan dhewe senengane. Suara saya sakit, kalau saya nggak bisa seperti yang lain. Sakit. Sakit. Ya sakit ning rumah sakit Tugu ngono lho. Tolong Pak D. Tolong-tolong wong karing ngetutke gender kowe kok ndadak mblandan tekan ngono lho, kentekan ku lho ngantian. Kowe diomongi ngetutne gender sing gender nguyuh kowe melu nguyuh ora. Yo baleni, wis jati dirimu ya, jati dirimu. Wis biasa wae Tut, biasa Tut. Biasane wis ngene iki. Ini enggak bisa Pak De, seperti yang lain enggak bisa. Wis jangan dipaksa sakit. Wis suwe-suwe iso tak guak ning alas karet ngono lho. Eh, Dik. Saisamu. Ciri khasmu. Mas Mas Dar, gendernya saya enggak kelihatan. Loh, gender itu didengar enggak dilihat. Tapi saya harus melihat dulu. Ki jane sinden telat ngombe obat apa piye to iki? Badar jatin wujud. Sampun Pak Yoyo sakit. Sakit nggih, nggih. Nggih pun, pun ngoten riyen mangke disalep nggih. Haije. Nggih. Haije sampun Pak D. Aku angger krungu suarane kae kudu mlethak kowe. Bijine pira ki Mas Gareng? Pun saeklase. Ah, 50 karepmu ora karepmu. Mbak Liano, ah iki. Lah ya niki. Wah. Iku Ibu Ngatirah ngejawantah Bu Warni titisane kok. Iya, ayo aja ngisini-sini. Wis. Kowe sing kebangetan iki awake dhewe. Lah iki sinden gambir sawit kok kon ngene iki. Ora kuwi jane iki kowe iki sinden apa Tarsan? Kok wow wow. Lah piye ta, Pak? Ya usaha lho iki. Oh yo yo. Ayo. Kok sinden alusan kok, Mas? Alusan. Alusan kok ya pancen kabeh iki punya karakter sendiri-sendiri. Wis tak ngapura ya wis ora masalah. Tak ngapura wis wis. Ya padha-padha, Pak. Lho lho. Iki bodho apa piye rumasane? Masane iki kaya silaturahmi ya. Nggih, Pak Gareng. Pripun, Mbak? Intinipun menika adalah improvisasi, mencoba. Kalau mampu ndak apa-apa, kalau tidak mampu juga tidak apa-apa. Kalau mampu applause yang bagus. Kalau ndak mampu, setiap orang itu punya karakter yang berbeda. Dan lagi ini pancen iki perlu teknik olah vokal. Membuktikan gitu. Bahwa budaya kita itu tidak semudah yang dipikirkan Leres. Orang. Jadi sindenan menika ilmu sindenan karawitan, pedalangan menika nggih napa nggih gadah ilmu pengetahuan piyambak ingkang rumit, ingkang harus dipelajari secara detail, tidak kalah dengan ilmu eksak kados matematika, fisika. Pancen eksan ki pancen ilmu pokoke pasti. Dadi wiraswara pancen angel dipelajari. Dados awake dhewe niku kudu bangga dadi tiyang Jawi, tasik remen ngleluri nyinaoni tetembangan lan gegendingan sing wonten tembang-tembang niku wau wonten filosofi kehidupan, pesan-pesan moral kehidupan. Ya, iku sing baku kuwi. Lewat cakepan. Tidak hanya sekedar swara ning ana pesan di dalamnya. Leres Pak De Gareng. Sarene iki muridmu wis nyoba saiki tutukno selanjutnya bagaimanakah itu. Ayo. Sinuba sinukarata mreh kratarata pakartine ngelmu kang tumrap neng tanah Jawa. Agama agaming ngaji Sing nangis putrane sinten iki wau? Masyaallah. Lho wedi karo suaramu mau lho Dik kuwi. Nganti nangis. Aja kok cah cilik, Pak Marno iki profesional. Biasane anggere makngung sithik diuntir-diuntir bareng kowe nyuwara ora diuntir malah ngene. Alah nutupi kuping. Niki dawan apa, Mas? Napa Bu Kesi? Napa, Mbak? Dipun lajengaken tembang Aja Dipleroki, mengke duet kalih Mas Gareng. Oke. Monggo, Aja Dipleroki karya besar Ki Narto Sabdo. Dados. kasih. Mbak Dandut ning Miroso iki. Nggih. Weton anggrek yen biyen ngarani ning weton damelanipun almarhum Ki Narto Sabdo. Oh, jalan anggrek. Aja dikeroki iki pancen zamane semono pancen. Aja dipleroki. Mergo dipleroki mergo ora dikeroki kuwi mau lho. Nah, bareng dipleroki terus bareng ning ji ngancing kabeh. Aku meh sorak-sorak. Ugi katur dumateng pepundhen kula Bapak Haji Daryono Klicorjo Mejayan Madiun ingkang kepareng monitor matur nuwun. Wah, bengi niki di streaming berbanggalah piyai mriki dipun streaming kang mirsani seluruh Indonesia bahkan dunia. Nggih. Niki luar. Ugi menika wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking Pak Afif Jatirogo Tuban derek Wungon. Jatirogo nggih. Pun wong salwangsul WA-ne kula terlantar ngapunten nggih. Nggih. Nyuwun podang kuning dipun bawani nggih. Oh, siap. Menika salah satu ketua SKCK wonten Laladan Jatirogo Tuban. Oh, SKCK niku napa? Sedulure Ki Cahya Kuntadi. Nggih. Oh. Fans panjenengan nggih. Nggih, leres. Ki Cahya Kuntadi. Siap. Aku yang duwe fans. Apa? Segars. Heh? Fansku tak kelompoke dalam Segars. Apakah Segars? Sedulur Gareng Semarang. Wah. Jadi selalu segar, baik pikiran dan hatinya segar, tidak berpikir negatif. Apik ayo. Ngono no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya nyimak nderek Wungon sak rombongan tansah pinaringan kesarasan sedaya. Amin. Amin. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Jabodetabek. Nggih. Wah, Kyai Jabodetabek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula Gus Yoso. Plalangan jenangan Ponorogo nderek ningali Mbak Limbuk nyuwun gending bilih saged podang kuning sembah nuwun. Oh, saged. Saged Gus, saged. Siap. Pak Cahya Kuntadi bucange minta lagu alun-alun Nganjuk kalian podang kuning. Oh nggih. Tertanda Pak RT Majuri. Nggih ya, ingkang saged pun aturaken podang kuning alun-alun Nganjuk nembe dipun renovasi ngaten. Lagu direnovasi. Diteno lagu jandane apa ya dilakokke. Nggih. Ya Om, gandeng sampean kondange Ratu Podang Kuning. Ya. Pamundhut iki aturna sampean ngancani karo Mbah Gareng mudhun. Aku wis putus semangat aku. Hah? Wis disebut mbah. Yen disebut mbah tegese sampean kuwi bakale dituwakake utawa disepuhke minangka tepa tuladha tepa palupi kabeh dongane bisa numusi. Amin amin, betul betul. Dan saya wajib berbangga hati karena sudah disebut mbah tegese wis tuwa. Proses yang telah saya lalui berarti sudah hampir komplit. Dari mulai lahir, bayi, bocah, remaja, dewasa, saiki aku wis tuwa. Proses iki wis tak lakoni. Iki bocah iki urung karuan ku tekan tuwa. Mbok didongakne sing apik muga-muga. Yen kepengin ndongake aku apik, aku kepengin tak dongake apik ya carane wong Jer Basuki mawa beya kok. Pripun? Carane ora ketang rokok sapak yo ngekeki. Piye ngene Om? Mosok ndongakne nganggo pamrih to, Kung? Loh, donga ki mandi lan orane gumantung rokoke. Ngoten to? Lho lho aku ki perdukunan. Ora ngerti ning omahe rokok apa enek ning lemari dhek. Kuwi ora tuku, keki kuwi. Cap keki. Ning ora tenan tak dongake berhasil dan sukses hidupmu ya, Nduk. Amin, amin. Pangestunipun, Kung. Niki Bapak Ibu ingkang kondang sinden podang kuning nggih niki. Niki cilik meringkil ning berkualitas tinggi nggih niki. Lare omahmu ndi, Nduk? Kula Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Pulung niku desane, Ponorogo kabupatene. Sakmenika nembe kowe sekolah ndi? Kuliah ten ISI Surakarta. Murite alap-alapan Sukesi iki. Nggih. Ora nggih alap-alapan yo. Lakon wayangnya alap-alapan Sukesi. Ha iya. Ibu Kesi. Jikuk fakultas Seni Karawitan. Seni Karawitan. Umurmu wis pira to kok wis kuliah iki? Kula 19. 19 ki kuliah. Wah, pinter. Nggih. 19 apa selikur? 19. Kok rugi lho, selikur mbok dol 19. Rugi loro ya. Rugi lho, asline pira? 19. Ya wis ora usah ngotot to, 19 ya 19. Ya masa remaja iki ya wis kowe wis ngancuk dewasa lho, 19 iki dewasa. Hati-hati tentang hukum, hukum negara maupun agama kudu dilakoni. Sing wis dipacar apa urung? Nemen gong. Dereng. Sumpah. Sumpah. Tenan. Saestu. Iki sekseni danyange Kedung Pane lho iki. Alah mbok danyang pundi lho? Urung dipacar tenan. Saestu. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung ingkang badhe ngepek monggo. Mumpung menika tasih legan golek momongan. Kok tawakne padake serandal ae ora. Lho mbok menawa pancen judune piyayi kene sapa ngerti. Amin. Lho kene iki mayoritas masyarakate dibagi loro, ana sing petani, ana sing pegawe. Aku wis survei kene iki. Iki iki gange kowe aku artine apa ya ora. Gang kok mugem. Apa? Gange mugem. Mugem aren. Kok mugem niku napa to, Pak? Yen ngugem niku ngugemi sapa to? Lah mugem ki. Oh, muga-muga gembira masyarakate. Wah iya. Lah arene, aren. Aren. Hah? Aren. Aren ki aku moh leren mergo sing mirsani akeh. Iya. Iya aren ngono lho. Ya ya Dik ya. Nggih. Wis golek-golek kowe golek pangan iki rumuse beda kok ya. Nggih, pun to. Saiki ki nembang ya. Nggih. Nembang dibawani ra. Nggih. Ya, ya, ya. Pak Haji tanganipun Pak Haji. Tangane. Bukan mukrimnya. Mak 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 mak. Lah angger kancane entuk rejeki kok ora seneng lho. Wong pancen rezekine batine dagelan iki ndemeki sindian ngene iki kok. Lah sama muslim kan harus mengingatkan. Oleh nganti kilaf tenan lho. Ya ora aku ki maneges kok. Maneges. Paling ya tayamum. Ora nek banyu apa piye tayamum. Ya Om, bawanana. Nadyan wujud temong peksi. Iki bocah iki cacate gur siji. Ngapa? Napa? Ayu, pawaan apik, pinter, suarane becik. Jame murah. Lho, jam TikTok 9.000 iki. Mboten lho, jenengan. Lho aku mau bengi bar buka kok. Jam kok 9.000 iki piye? Ngece banget. Iki mesti jame isine coro iki aku. Ngece. Lah piro regane piro? Nggih rahasia tapi niki mboten 9.000. Berarti kowe ra tuku dhewe iki mesti cek wong. Ayo. Mboten kula tumbas piyambak. Ah, lah kok ora ngerti regane? Nggih jane ngertos, tapi kula kan mboten sombong to, Pak. Pak Degareng. Sing aran iku sombong sapa? Lho, lah mungkin nek kula mengatakan kula mengatakan sesungguhnya niki hargane berapa jenengan mesti waduh ngoten. Ora apa-apa karo Pak Gareng ya ben ora ngenyak lho. Sasa kudu diwelehke. Regane piro? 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 Piro reng mau? Ono rega kok. Ngene maksudnya ora larang. Ora larang. Ngene iki. Piro regane? 50.000. Oh. 5.000 kok. Piro? 5.000. Wis kene wae wis iki. 150 sak wonge ngene tak tuku. Aja. Wah, angel men takoni wong. Om, gandeng sing mirsani lak kowetan ana kulon ana. Sak larik madhep rono, sak larik rono. Ben adil. Aku tak minggir, Ayo, ayo. Nggih. Lungguh. Oh, teles ki lho. Nyun sewu nggih Bapak Ibu. Peh wis lunas terus males. Lah kowe yen aku ngadeg nutupi Umi. Angel men to. Wis wis polisi lalu lintas madhep rono pantai. Kipas angin ya. Kipas angin ya gila gilo gila gilo. Mboten napa-napa Pak Dalang kersane sedaya anu ngertos kula ngoten. Wah. Ngertos niki lho Umi. Ngoten. Jame 50.000 ora. Mboten. Tekan ndi ya? Wis suwe. Dok perang. Dilene wis suwe malah nyauri sik dilu kok. Ya iki malah kesel to kae madhep rono. Iki bengi iki sing bingung sinden gur siji. Apa? Tutik bingung. Kok iso? Mergo madhep rono madhep rene ngerti yen mburi disawang ngerti gelung aku tak semir abang ya. Lah kuwi wis lewah kuwi. Sing dhuwur kene iki tutike abang kene ireng. Ha iya. Iki gaul, sinden gaul iki semiran barang ngono kuwi. Padahal wis tuwek, sapa dar tuwek. Duneke tuwek tut. Wis tuwek. Golek isi podang. Tangane, tangane. Jenah. Nana. Ibu bunga hengar. Ngetan, ngetan. Ngetan, ngetan. Kaya tentara oplosan. Nyanding bisa dadi tombo. Jarike sampar kaya bedayan. Ning bedayan ludruk lho. Oh iya. Lah ponakane lek karya iki. Ayo, podang kuning adalah doa untuk warga masyarakat Kaliancar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Kaliancar mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang mencok ning abang. Kekencangan tak rindik saka katuwen. Sarwi ngoceh dheweke ngalih mencokan. Elok kae tak suwun mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen kelakon nyanding lirane. Ora bakal atiku kegiwang liyan. Yen si podang andutut ati kepranan. Ora manduh atiku tan saya tutur. Oh. Tasranane sepiratur. Oh. ati kemranan. Ora mandu atiku tan saya tutur tak sranani sun pikat tulus ben. Matur nuwun. Niki wau terakhir gandeng piyambakipun lare Ponorogo niki wau cuplikan senterewe. Ya, ya yen cara kene ak sente iki ak tanduran sing gateli ngono kae. Yen niki wau pancen jogetan jaranan senterewe. Niku enten maknane lho. Apa, Mas? Jane saka tembung sente rawe. Rawe, Gitu. ya. Ning plesete tembung dadi sente rewe.